Mas, semangat nggih. Semangat. Kita bojone ning Taiwan kita iki. Semangat. Sak nih. Ya. Wong lanang ngono kuwi mesake. Aku lek delok wong lanang bualak itu langsung. Iya. Lah ngono. Sabar ngopo to? Mestinya bojone nyambut kene luar negeri. Sabar. Wis ngono kuwi rekosane wong omah-omah ngono kuwi. Semangat ya, Mas. Iya. Awakmu kira paling penak-penake wong to anak ya diopeni bojomu. Aku lek delok wong lanang kelingan. Kelingan tanggamu apa? Iya. Tanggamu? Enggak. Dulurmu? Ora. Lah sapa? Bojoku dhewe ya lunga. Aduh omongi kok iso. Wong iki bojone elek tibake bojone. Tepuk tangannya untuk bojone campur sari malam hari ini yang luar biasa. Alhamdulillah. Mas Jo. Ya tidak dinyana-nyana tidak dingira Mas Jo. Janawe dhewe iso suwan kaya bengi iki alhamdulillah. Ya. Tepuk tangan untuk PPDW malam hari ini. Wis jos tenan. Paguyuban pemuda Dusun Wonorejo ki jan kompak Mas. Hebat. Tenang. Aku ki main ki nyambut gawe meh 30 tahun. Nggih. Lagi bengi iki Pripun? main ning Wonorejo. Pripun? Dekorasine istimewa, pemudane hebat iki lagi bengi iki. Pemudanya hebat, dekorasinya istimewa ki piye? Main iki campur sari diwehi dekorasi kaya alas iki jan ade iki. Kok dekorasi dihiasi alas pancen iki yo ning tengah tegalan. Lambemu. Duduk dekorasi lho. Duduk. Tak kira lek dekorasi. Sampai ki gak ngerti tujuane pemuda, kanca-kanca pemuda itu kenapa dikek tegalan. Ya apa? Sing lanang-lanang ki nek nguyuh ben cepet ngono lho. Arek ning kono turuno lak selesai kok. Kono. Tapi sebelumnya kita mengucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo kanthi semangat panjenengan jawab salam kula dongake, jawab salam panjenengan dipun catet ngamal jariah panjenengan kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin amin amin. Sing jawabe banter kula dongake sedaya nampi barokah. Amin. Sedaya nampi sehat, sedaya nampi rejeki. Insyaallah uripe bermanfaat, awake sehat, saya kabeh diangkat derajatipun kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Merdeka! Merdeka! Acarane 17-an penonton kok ora ini digawe abang kabeh ini ngapa? Oh krono lampu. Lampune dipatake rono iki. Alhamdulillah Mas Jo. Ya. Tidak mengurangi rasa hormat. Aku iki Agem sedaya sesepuh bini sepuh para alim ulama jajaran kepemerintahan desa mlenggahipun wonten ing dusun boten saged kasebat setunggal mboko setunggal tapi yang jelas malam hari ini Wonorejo istimewa. Tepuk tangan untuk Wonorejo. Nih. Jajali to. Ya. Penonton lenggahe sok kaya ngene iki ming sayang sitok. penonton nih apik? Pripun? Ndek. Nggih. Dur. Dhuwur. Kayak wong delok bal-balan. Lah wong kepiye-kepiye iki padha seneng. Kayak iki panggunge. Nggih. Iki ya digawe totok miring lho. Iya bener. Iki mah aku kudu geblak ngono iki. Lah ya muga-muga sosok meneh awake dhewe sosokan mriki digelar ana papan panggonan sing insyaallah luwih bawira. Iki paling ombo yo kene iki. Apa iya? Iya. Dusun Wonorejo paling ombo iki. Sok ben ki awake dhewe iki maine ning dhuwur jati. Lah ngopo kok dhuwur jati? Glantung lah desa ben iki. Mangsamu lho. Ning lak ya melu seneng Yo kok. seneng wong ditanggap kok. Bukan karena ditanggap pemudane wiwit saka ngarep dipapak nganti dijak mriki. Pemuda awake dhewe nyanyi kok kono to. Nggih. Melaku dikawal pemuda akeh. Alhamdulillah. Sing roh dagelan, sing ra roh kok copet kecekel. Dadi ya Aku ya seneng kok. Tapi salut saya dengan pemuda-pemuda dusun Wonorejo. Tenang. Mereka atau beliau-beliau yang membawa baju yang identik dengan warna merah. Ini pemberani. Ya. Merah itu pemberani. Dadi ngene iki melu seneng nek sing lanang-lanang gagahno apik. Kemo enek sing wedok telu. Ning ngarep kae to Mas Produk. Kowe iki gandengamu iki dudu topak. Kowe nggih aku wong nyambut gawe to, Pak? Modelmu ben kesoting napa? Gaya. Nyambut gawe lagi munggah mbok yo ben kaya sapi mbok combor. Bocah ki nek rung sehat ngono kuwi. Omong kondi mo jare. Mbuh.
Kene iki hebat, Hebat. agemane kompak merah semua. Ya. Merah itu pemberani. Ya. Tegasnya apa? Muga-muga masyarakat Wonorejo, pemuda Wonorejo berani untuk melangkah. Piye? Ya apa? Enggak suwada kan. Ngomongno kae. Ruang ngono mah aja munggah sik. Malah bingung aku. Disiki. Nyapa? Engko ora oleh mulih Lah terus, karo cah-cah dicepaki panganan enak, apa kuwi? entung jati. Matane lho. Tak omongi. Dagelan kon mangan tong jati. Iki tak omongi aku moh aku. Lah ngopo? Aku ndek iki pas main ning Ngawi, Terus? mangan entung jati bengi, isu tak tokni kupu-kupu. Lah kowe iki ora ndelok lambemu aja. Aku ngomong iki seneng. Seneng ho, aja meneh kok kowe ati bengi iki ya seneng. Piye? Ketemu pacarku Sinten? welas. Wah, Welas apa tuh? dandan wae welas banget. Lah kok tibake pacarku to iki aku. Wonge dhuwur. Langsing Dengkulmu kiper kuwi. Wong modele wonge kaya benik tek ya ngono iso. Langsing. Wonge karo ning kono mung foto wae. Lah gandeng fotone ra nutut ya aku madakne wonge ngene. Lah wonge saking endeke to. Malah welas ki malah apik numpak bis bayar separo lho kuwi. Aku kok gumun mbek welas yo. Hei! Barang foto karo awake dhewe Pripun? ning tengah-tengah. Wonge cilik lho. Malah kaya awake dhewe iki malah kaya sales tremos. Sing penting sehat. Sehat. Dandane mau kalah karo cah nom-nom. Wis macak nggih klambi sing enek bling-blinge. Terus Ayu. kowe ora ngerti malah klambine iki kayak penyanyi jelirit kene tok kuwi. Kowe ora medeni to kowe. Mula sing penting awake dhewe seneng. Kita harus bangga. Bangga. Karena malam hari ini PPDW menggelar satu pagelaran yang Bener. spektakuler dengan memperingati HUT. Ya. Kamu kan harus tahu sebagai putra bangsa Indonesia Tahu. harus paham dengan apa arti dari HUT. Tahu Apa itu? tulisan Loh. HUT iki lho sing diomongke Bu. singkatan Loh. Singkatan. HUT. Iya, HUT itu apa? Tulisan Iya, tulisannya piye? HUT. Bacaannya itu loh. Hut. Ngerti HUT ki apa? Tulisane budek aja lho iki. Iya tulisannya piye? Lah ya tulisane iki HUT. Nek diwaca, Hut. HUT kuwi lho apa? Singkatan kok pekok. Ngerti nek HUT ki singkatan. Lah iya kok ngengkel iki. Maksudnya diterjemahkan HUT itu apa? Hut ki tulisan kok ngengkel iki. Tulisannya HUT. nek diwaca. Hut. Ora kok tulisan, ora kok diwaca. Perpanjangannya HUT iki lho. Hut. Kowe ketularan welas kok malah ya. Ora cerdas belas kok. HUT kuwi hari ulang tahun. Oke. Aku kok kene mlaku rono wabot men to. Ono. HUT. HUT ki hari ulang tahun. Oke, berarti mudah-mudahan hari di ulang tahun yang keberapa saya tidak tahu, mudah-mudahan hari menjadi anak generasi bangsa. Cangkeme. Kok hari barang ki hari sinten? Sing ulang tahun lho. Loh. Ini malam tuh acaranya hari ulang tahun. Lah iya, muga-muga ki hari panjang umur, akeh rezekine, sehat dan menjadi generasi bangsa yang berguna. Kok jangan jebles lho condongmu ki. Kuwi nyapa jenenge iki? Kok hari sapa nek iki lho? Sing ulang tahun kuwi lho. Iki negarane awake dhewe lho Mas. Jarimu hari. Saiki tak tekoni, Sabtu ulang tahun berarti ulang tahun sapa? Sabtu. Tirta ulang tahun sapa? Ulang tahun Tirta. Welas ulang tahun sapa? Masa welas ulang tahun? Ulang tahun. Welas ulang tahun sapa? Lah kuwi ra ketok tuwek belas lho. Ulang tahun sapa? Ulang tahun welas. Saya mau muni piye? Hari ulang tahun. Lah berarti sing ulang tahun sapa? hari. Lah iya. Berarti kan ulang tahun hari bengi. Lah hari kuwi bojone welas. Loro lho, Cuk. Kowe iki ager jeblas kok contongmu ki lho. Wampleng. Hari ulang tahun ki tegese ambal warsa RI. Nah, ngono lho. ya kuwi. Jiwa nasionalis yang tinggi, Betul. jiwa pahlawan yang tinggi. Mula rawuhe para tamu ki kondene kaya penonton Tenan, no? sebagai Hebat. pahlawan. Aku seneng karo wong kene iki. Pripun? Sing wedok ketok ayu-ayu. Alhamdulillah. Nah, aku wit kokono kombrino ya. Hmm. Melaku ning arep sing wedok ketok ayu-ayu. Terus Sing lanang kok ireng-ireng aku. Sing
Ngapunten Pakde, kakang-kakangku kowe ra sembrono. Napa ora sembrono? Piyai kene iki pekerja keras ya wis lumrah. Justru aku ngomong wong lanang ireng ki apa? Wong lanang itu memperjuangkan semuanya bekerja isuk ngantek sore demi kecantikan seorang istri. Dadi non sewu, aja ndelok wong lanang sing ireng. Malah justru wong lanang sing ireng itu pengorbanannya demi kecantikan seorang istri. Loh, rungokno lho, Bos. Wong lanang ki ireng, wong wedok putih, ayu. Mergo wong lanang ki ngalah. Kalah opo? Lho deloken. Sing lanang ireng-ireng, wong wedok deloken. Sok jilbabe lho apik-apik ngono. Wong lanang titenono, sokoke siji mesti lepek mesti ngono. Kuwi wong lanang mergo ngalah. Ngalahi wong lanang kuwi lak ora ngerti karepe wong wedok. Apa? Wong wedok ayu-ayu kuwi karepe tujuane apa? Tujuane apa? Mergo mbok wehi dhuwit, dudoke mergo dhek iso ngragati awake, dandan ayu ora kanggo wong liya, kecantikan seorang wanita diberikan kepada seorang suaminya. Omongi sapa tak tapakne lambene. Lho. Wong wedok iki mergo dandan ayu, mergo nek tontonan ngene iki. Jajal kok ning omah, kok mesti nggih daster jebol-jebol. Ya ora? Wong wedok iki dandan ayu mergo nek tontonan, mergo nek keramaian. Tapi nek ning omah, wong lanang ora tau didandani ayu. Kadang-kadang tangi turu lho blobok sing ngedel ning sabek. Wong lanang ki ape dhewe apa, he? Wong mesake lho wong lanang kuwi. Iya. Ya ora? Mesake wong lanang. Kadang-kadang ki non sewu, enek pantun mengatakan dolanan bowling nek beling. Apa kuwi? Sing wedok glowing, sing lanang gulung kuming. Ya ora? Kowe kok mojokke wong wedok. Ora mojokne, tapi kelihatan seperti itu. Lah sing mbok rabi ki lanang apa wedok? Wedok. Menakne kowe apa ora? Ora. Lah wong bojo ora menakne kowe terus piye jajal? Lah aku sing menakne bojoku kok. Bojoku tak ragati nyambut gawe tak nggo bojo kok. Apa wong lanang ki semena-mena njur menehi dhuwit terus wis marem ati. Ora semena-mena. Wong wedok kuwi diweno dhuwit ya Mas. Sedina 50 ya sik kurang. 100.000 kon dadekne 3 dina ya sik kurang. Tapi lek sing golek dhuwit wong lanang. Lho, ya ora? Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Hidup wong lanang. Oh. Ayo kowe. Ge iki lakon apa neh? Lah kowe sing mbok belani wong lanang. Iya lho. Lah rumangsamu sing ning ngarep ibu-ibu ra mbok belani apa? Lah nyapa? Lah ibu-ibu ki tumpah darahe kanggo anake perjuangane ngetokke ndasmu mbiyen. Kowe perjuangane sapa nek ora perjuangane seorang ibu? Nek kowe mbiyen ibumu ra ngeden apa mek metu sikilmu tok ngene? Ayo, tapi lek sing ragati wong lanang. ora iso sing ngeden wong wedok iso. Sing ragati sapa? Sing ngeden wong wedok. Sing ragati? Wong lanang. Wong lanang. Ora diragati bidan segelem. Apa mbok pelotot dhewe kowe? Ayo. Ya ning wong wedok ki lak nggawa bayi mbiyen. Kowe ora ngerti rekasane suwene mbokmu nggawa kowe mbiyen pirang sasi jajal. 9 sasi 10 dina ki suwi Mas. Mengkurep ora iso. Lah lek suwi rekoso nyapa kok bolak-balik dilakoni. Ayo. Wong lanang lho sunat pisane kapok. Lah turne mbok pindho apa entek cures rene blunus ngono. Rene apa-apane, Wong wedok ki duwe nelongso lho, nggih mboten Bu. Isuk wis tangi, mesake, Kedelok ibu-ibu lho, umpama mbok weno dhuwit kowe njaluk sak njaluk mbok kon nyepakne, dhuwit 50.000 njaluk mangan enak, turu penak, sembarang kon nyepakne, nyumet kompor gas nek bledhos dhisik sing keblodhosan sapa nek ra wong wedok. Kowe mek turu tok matamu. Ora ngerti lho. Edo apa wedok? Edo apa wedok? Loh, malah akeh kowe pendungunge. Loh. Pokoke semangat apa mbok wong lanang-lanang. Tapi lek nggon nun sewu, gawe kompor gas sing nukokne gas apa? Wong lanang. Lah lek wong wedok apa saiki gelem cetik geni? Sing nukokne gas wong lanang rumah kamu. Tukur dhewe apa tukokne sing lanang? Krungu kupingmu. Hidup apa wedok? Hidup apa wedok? Halo, tuwek ritek ning pojok itu. Ketuweken ya melu hidup. Sing arep hidupne sapa to ya? Kae anggotaku kae akeh kek. Ayo, hidup lanang. Hidup lanang. Apa kowe? Ayo le. Ora iso. Lah kok Ibu-ibu itu adalah pahlawan wanita tanpa. wong lanang iki ya pahlawan, Tuan. Loh, ibu-ibu diakui negara bahwa seorang wanita adalah tiang negara. Wong lanang ya diakui bahwasanya tiang jalur, Tuan. Ayo. Aning paling ora wong wedok, pangapunten Mas. Ya. Kowe ndelok wong wedok ora mesake apa kowe?
Isuk tangi subuh dhisik dhewe. Waktune turah sik umbah-umbah, isik olah-olah, ngeterke anak sekolah, sik nyambut gawe mulai bengi awake ya saya. Apa nek sing gelem perhatian, lagi lumah-lumah, sing lanange tangane wis grayah-grayah kok. Loh, Nggih napa nggih? Nggih napa nggih? ketoke kulo digrayahi gak. Loh, Hidup Pak Wedok. Hidup Pak Wedok. Modar aku iki bakul sompil barang melu ngene lho kae. Ayo. kuwi wis dadi tanggung jawabe wong wedok melayani jasmani maupun rohani. Lah lek wong wedok ora gelem dilayani apa jenenge nglayani wong lanang tuku apa piye? Wong saiki murah 200 jos. Cangkeme iki lho. Kowe aja nyepeleke wong wedok lho. Iki tak terus. Berarti merendahkan harkat martabat kaum wanita kowe. Enggak merendahkan, Bos. Tapi non sewu wong wedok yo kudu melayani jasmani maupun rohani. Kowe nek nyepeleke wong wedok, omonganmu kleru lho kuwi. Lha apa? Kowe kok nganti hidup wong lanang, dituntut karo wong wedok bosok kowe. Nyapa? Kudune iki hidup seorang wanita. Kok iso? Tanpa seorang wanita sapa sing menghidupkan dekmu sapa? Loh, aja salah lho kowe. Napa? Teko cacah iki lho. Jam 5 isuk engko hidup dhewe iku. Wis mak tengil. Kok iso? Wong wedok ki rekoso, Mas. Kowe nglairke sing ngukir mripat blalak-blalak sapa? Ning jero wetenge ibumu biyen. Sing iso gaweni kuping apik sapa? Ning wetenge ibumu, Mas. Sing gaweni irung bolongan iso loro sapa? Ibumu, Mas. Lambe iso apik ngene. Biyen ibumu, Mas. Iso gawe kaya ngene iki lho, batok ya iso ngene iki. Sing gawe ibumu, janggut iso apik ngene. Sing gawe ibu, tangan ya iso apik, sikil iso apik, pirung iso apik, lambe iso kabeh wong wedok. Lah ya, lah iki nggih sapa sing iki? Lah kok malah gedhi lho dekmu. Lah kok tak cekel mak melenos. Daerah pegunungan. Lah wong jatine ning kono lho, entunge ning kono. Ha iki karepe dipepes karo welas. Tak tapu lambemu iso. Kok entunge kok mungker. Aku bengi. Aku ki ibu ki parut bapak sekarang itu persamaan gender. Emansipasi wanita. Wis ora ana bedane antarane wong kakung karo wanita. Guyon kenyeh. Ini ki aku harus sampean ki dulur. Ning piye carane ben iso ngejak masyarakat iki lebih bahagia. Ya guyon. Wah guyon-guyone kowe. Kowe perkara kae dewangi pemuda kae. Iya. Mangsamu hidup wong lanang. Kuwi grup kuwi karo aku ndek grup panguci. Apa kuwi? Paguyuban ngunjuk ciwi karo aku. Mulane anakmu kaya gendul kabeh. Wong kok sembrono. Ibu-ibu ki nderek seneng. Iya. Kejak anake pengen seneng, gandengan karo garwane, pengen marem. Iya. Ora mbok yak-yak ngono kuwi. Gak guyon aku. Aku ki ya piye-piye adimu. Kowe mbiyen tanpa enek ibu sapa sing aku lairne? Iya ya guyon. Ngono kuwi ngene wong tuwa ora enak blas. Guyon. Aku ki karo ibu ki aku seneng. Surga dadi tapak kaki ibu. Guyon. Aku lek kadung mamuci ngono lanang doyan aku. Aku ki nek mbok sayang ra apa-apa wong wujud tresno karo dulur. Iya. Sing gak kuat siji. Apa? Ababmu. Wah, nembang. Wah, iki aku giding aku. Loh, ngapa? Dikei beluk lho. Lho piye ta? Wis klambine ireng main ning alas kei beluk malah kaya metune gendruwo. Samu. Ayo, ini kan kita mengedukasikan anak-anak. Iya. Ben kepiye kenal dengan tanggal-tanggal nasional. Tanggal Tradisi. Tak omong. Lah arepe mati aja diempet. mati ndasmu kuwi. Wong keluke dipasni cangkem kok. Loh, wong keluke kok mburi asline sing ngepasni cangkemmu ya. Ora. Ayo kono, kamu harus tahu. Religi. Ini 17 Agustus itu hari ya, apa? tapi didelok lho, didelok. Loh iya sih 17 Agustus itu hari apa? Kemerdekaan Republik Indonesia. Nah, aku kudu hafal ya tahu sekolah to. Tahu ora. Tenanan. So. Saged to. 17 Agustus. Kemerdekaan jane budek jane kuping kuwi. 21 April. RA Kartini. Lagi ini pinter. Tanggal 10 November. Hari Pahlawan. Apik. 2 Mei. 2 Mei Pendidikan Nasional. Apik. Nek tanggal 31
bulane September malamnya Jumat Pahing kuwi apa? Geblake pakmu. Iya lho. Kok nyapo kok geblake Pahing lho. Geblake pakmu ya pakmu. Lagu apa? Apa? Amane no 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 le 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 lo lo le le lo. 17 Agustus tahun 45. Berarti tahu sekolah. Tahu. Lo le lo le lo le lo. Lo lo le lo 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 le lo. Halo Bandung. Aku surat Garuda Pancasila. Aku iki malah yang kena beluk iki rada lali aku. Iki kok goblok. Garuda Pancasila. Lah kaya. Lah nek lo. Halo Bandung. Ngono. Halo Bandung. Kuwi lagi didelok to. Halo Bandung. Didelok ngono kuwi. Dirungokne. Nah, dirungokne pamane. Baleni. Ya. No lo lo le le le. 17 Agustus. Le lo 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 lo. Halo Bandung. Halo Bandung lah. Iya. Ya we. La la le la lo le lo la la le la lo le lo. Kita Pancasila. Nah, ya we. Kita Pancasila. Kita Pancasila. La le le lo le lo lo le lo lo lo. Apa? Pisan kan. Le lo le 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 lo le lo le lo. Kuwi pas nyanyi sulut ning banyu kelep akhirnya. Kowe iki lek dijak mari kleru Pancasila. Angel. Kene, jele. Bingung mana. Mas, nyuwun kotmu Mas, coba Mas. Nah iki campur sari iki yo Wonorejo lho. Apa iya? Dadi iki panggung ki yo tak Wonorejo. Masyaallah. Son ki yo Wonorejo. Iya, iya. Campur sari ki yo Wonorejo. Alhamdulillah. Dadi kabeh ki Wonorejo. Dadi wong Wonorejo lek duwe gawe yo rasa nangkap apa-apa, rasa kok ngendi-ngendi, yo cukup campur sari Wonorejo kene wae. Wah, tepuk tangan kagem Wonorejo malam hari. Sone yo penak kaya ngene. Berarti sone ditimbali yo sampean maringi Loh, bebunga. wis to. Aku lek karo cah-cah iki ya nun sewu iki saiki kanca kabeh iki. Sedulur to. Aku sombe lek ning Wonorejo ya tahun ngarep ya. Oke. Kuwi 50%. Alhamdulillah. Wis, Sedekahmu tenan. apik tenan. 50% ki separuh harga ya. 50% DP, engko 50% pelunasan. Dadi pokoke 50% aku. Ngono ya. Engko mulai entuk door prize we. Apa? Patunge welas. Lah kok malah apik kowe. Ini mangsamu. Ya kene. Iso nembang ra? Iso. Nyeh. Awake dhewe lek main ning pagri ini mah kaya narapidana. Kayak omong ngono, Mas. Heeh. Sing bakul kacange omono kon ndelok penonton ngesore. Nyapa? Lah piye sing dodol melu ndelok sing ning ngesore ya mek nginangini tok jipuke ra ro. Lha iki dulure dhewe ya. Lah ki ra payu entek dagangane. Iso nembang mboten? Iso. Ya kene. Religi. Barang. Religi apa-apa? Religi kene. Saged. Iso. Aminor. Ya. Bismillah. Kan sing delok kan Ya iki sok ngaos kok, sok nderekke ngaji kok. Ya. Ngono. Bismillah. Saged. Iso. Saged tenan. Iso. Tak sodok dasmu iku. Kok nek aku adung nembang ora iso. Mas. Aminor coba. Magadir. Kuwi jenenge kleru. Lagune religi kok Magadir kowe nek tak tabuk kaya gamelan muni lho. Bener piye? Ning ning nang nang ning. Loh, lah kok malah cilik temu. Kuwi saya cilik tak gawe ngono kuwi ya. Ayo. Kurang tinggi sedikit. D minor coba. Nah. Lelo lale. Lelo lale lale. Lelo. Ya, maju dulu. Begitu saya nyanyi, kamu juga ikut mengeluarkan. Mas. Semangat nggih. Semangat. Kita bojone ning Taiwan kita iki. Semangat. Sakne. Ya. Wong lanang ngono kuwi mesake. Aku lek delok wong lanang ku anak itu langsung. Lah ngono. Sabar ngopo to? Mestinya bojone nyambut kene luar negeri. Sabar. Wis ngono kuwi rekosane wong omah-omah ngono. Semangat ya, Mas. Awakmu kira paling penak-penake wong to anak yo diopeni bojomu. Aku lek delok wong lanang kelingan. Kelingan tanggamu apa? Iya. Tanggamu? Enggak. Dulurmu? Ora. Lah sapa? Bojoku dhewe ya lunga. Wis diomongi kok iso. Wong iki bojone elek dipake bojone elek.
Oh bojone sik gambar ning kono kok iso. Ini terus nih. Kene sampean. Ya. Wong ki sing seneng selawat. Ya. Gandul syafaat saka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah uripe manfaat. Amin amin amin. Saya Insyaallah. tapi kene iki nek nggon ngaji, Ya. ngademke pikir nentremke hati. Bener bener. Yo siap. Siap. Nek nembang kuwi kudu ditata Ya. antarane akhlak, ati Raga. karo raga. Kuwi sing iso diarani akhlakul karimah, qalbiyah, jasadiyah. Ngono. Lah nek ben barokah, kuwi kabeh kudu terarah. Terarah. Antarane piye jamaah karo piye sing ning dhuwur. Ya, ya. Kudu selaras seirama. Selaras. Nek ngaji kuwi goleki. Ngomong. Iwak bandeng. Jaluk. Eh? Jaluk. Loh. Nembang selawat iki lho. Kok Bandung ngomong mau mek ndok tok mau. Ndok karo jangan rewel. Iki selawat ora kok nggon suguhan mau. Tak kira nek ngomongi mau nek Pak Bandeng. Ndok. Ndok. Pitike kate ya to. Kak, pitik kene apik-apik kok. Apa iya? Nggonmu pakanane apa? Pakanane ya katul. Lah, kene Wonorejo. 521. Kurang hebat. Kene iki pemudane kreatif. Kok saged? Pitik kene ketoke mau pakanane silet. Lah, pitik kok panganane silet. Loh, lah ndoke separo iki pakanane silet kok. Metu langsung separo-separo. Separuh piye to? Ndoke separo. Oh, separuh-separuh to. Separo-separo. Oh, alah kuwi karepe ben sopan. Kok nek duwe ndok glundungan utuh, wedi nek sloloten. Mula diirisi separuh-separuh dahare ben penak. Ndoke mau disangan Bali to. Kuninge wis ajur. Loh, kok ajur Campur duduh. ngawur. Ya kok nek kurang ndok ya ndokku. Ih. Entenono aku sik. Wis teko nyawa dinteni. Nembangi iki lho, selawate iki di syuting YouTube lho ngawur wae. Wonorejo iki kondang lho, YouTuber sak meneh mbane ngawur. Iki langsung patroli lho sesuk. Loh, masamu ada iki tukang merkosa wong ya. Loh, patroli hiburan yang sangat menarik. Oh, iya, iya. Tontonan bengi iki. Iya, iya. Wah, ute iso ngenekke pagelaran iki. Wonorejo. Wonorejo ra hebat to. Hebat. Omongono nek mulih iki kuncine ndur lawang. Oh lali, mesakne lho. Tase Hermes. Ngene sesuk ya tagihan Bang Mekar barang lho. Ngene nek mlaku ora kok mbok rasane ora krasa mlaku nyantel. Pak jentit. Kayak malah ngomongi putune. Kalau ndelok kliti-kluduk. Pacar aku seneng kok karo piyayi kene. Bojone wong teko le. Ngopo le? Sing go anak kalau kowe Lah kok. wis. Karo bojone mbok omongke. Kok iso? Cobi Mas, ngapunten. Salawat Nabi Muhammad. Iwa bandeng diwadahi tanpa ngapunten Mas, ngapunten kedap. Sampeyan iki ditimbali kanca-kanca rene kok ora mudeng piye to? Nyawa. Langsung kok iso. Langsung. Nyapa kok ora ndang nembang ki lho. Kelingan ngono. Aku langsung lembang. Lah ngapa? Pateh lho wonge. Kok yo rono nek. Semangat ya Mas, bojomu lu kok. Aku yo ora iso nembang, Mas. Nyapa? Aku ora iso nembang. Lah nyapa? Iki enek sing nesu anu sing wedok. Sondi. Ae Di sirahe diwe sentolop. Popine anake digawa rene. matamu kuwi bakul kowe. Kalau ngidul batuke kayak sentolop kaya apa, Mas? Wong nyuluk kodhok. Iya. Ora ada kodhok. Oh, iso. Yo. Yo. Nah aku nyanyi kowe ndang nyanyi. Aku piye? Alah teko neh, Mas. Layakno bojone dhek iki nesu. Lah lawe krupuk gawa rene. Pecan, kene apa-apa kok enek. Ya Allah, ngono kok welas ra iso dhuwur. Alah ya Allah, Masya Allah. Ya ampun, padahal panganan kene gokek. Aku mau rawani mangan tahu, Mas. Lah ya apa? Balik aku. Lah ya apa? Enek tulisane. Piye? Tahu 2003. Murah kuwi. Mah, Kuwi murah kuwi. gah. Sitok 700. Gah mangan. Lah apa mau mangan? Iki tahun piro? 2026. Sopo sing gelem mangan tahu
tahu tahun 2003. Kuwi ora jamur ta to kuwi. Kita ganteng ya goblok. Aja ngomong sik Mas. Dipoto. Iku dipoto dipasang ning Ada di foto, sesuk didadekne foto ronsen. Pokoke dhewe iki dagelan penyakit lho. Iki lho, aku tak delok ya. Nek gayane nek pakai karo motonya. HP-ne lho mati. Loh, kuwi model senyap. Senyap apa wong ora apa-apa. Mangsa dokol lho ana kok mangsamu. Engko dipasang. Lho kuwi lho mangsamu. Ya apa rek? Kon niku Surabaya iku. Surabaya. Kon kok ngomong ngono tak pongor temen kon kok. Surabaya iki rek. Iki macam-macam kon niku. Kon kok dipasang nek fotoku dipasang kok. Nang ndi? Mbok ngarepe Gelora Bung Karno. Aku. Awakmu dipasang ning nggo ngarepe makam pahlawan. Lho, mayit aku. Tak sodok glosor kon niku. Wah, Kon niku ya apa? iso. Oh, Surabaya. Bu sehat iku. nggih. Alhamdulillah. Ya, Amin, iki, amin, Bude. alhamdulillah. Weh, aduh ya apa iku? Tase murup iku. Jilbabe ana kertip-kertipe rek. Apa gak diwe koyo son horek ae. Kalau gitu murup abang ijo biru lho. Coba kene. Koyo bojomu barang iki kon kreatif koyo Bude lho. Ah, Jilbabe kayak kertip-kertip. bojoku tak kawin kembang kok. Apa? Kene kembang melati, kene kembang mawar to. Sing tengah. Kembang api. Lho. Dengane mbledos ndase krowak. Lah kuwi sik siji gonen mulai nggih anakmu kono. Oh iso. Ayo ditirukan. Mulai wonge mulai. Iya. Mulai. Iki Surabaya. Surabaya mulai Surabaya iku. Sepur jam 4 iku. Doho tak penataran. Penataran rek, ya apa kok niku? Metu Malang iku. Tati ya Bude, ya apa rek? Dok Surabaya. Surabaya suwi ta? Suwi rek. Bar dok Surabaya ndok iki. Nang Jakarta. Lho. No stasiun Gambir. Lho. Stasiun Gambir. Ya nek Jakarta bener, nek Gambir tetep Gambir. Gambir. Nyapu kok Gambir gitu so. Gambir ya kewer. Surabaya. Liyane. Loh, iki pena kok iso. Oke. Oh liyane. Oke. Oh tak golekne sing pena ya. Oke. Coba Aminor Mas. Campur Aminor. sari. Jep-jepane ya Mas. Jet. Ayo. Turi putih ditandur ning kebon agung. Turi putih ditandur ning kebon agung. Mas. Malu aku yo Mas. Nang ndi? Rodok sing dhuwur kono lho. Nyapa? Tak glundungne ngono lho. Lah wong wis nembang kok ora ndang nembang ki campur sarinya ini sudah siap, sudah ready. Iki ditotong ngene iki karepe nggih ngiringi sampean, iki nggih nyenggaki sampean gila delon. Lho. Iki ditotongne mbok kon napa jajali? Foto KTP. Lho. Iki dingge menyediakan sampean. Lah seru kok ngomongnya apa iki? Kok randang nyanyi ki ya ngopo ngono lho. Kok iso campur sari dituthuk lho usane. Ayo ndang. Ya. Turi putih. Loh. Kok padha? Kowe iki suarane tokno. Nek wis kene turi putih, awakmu langsung masuk. Oke. Ya Mas. Turi putih ditandur ning jan garangan pringi angel ra mah. Masuk rene lho. Masuk. Dia kan masuk. Loh, masuk ki suaranya masuk ke musik ini lho. Ora kok masuk rono ki ora. Angel lho iki ngetut iki angel lho. Kowe nek angel melu gandengan liyane. Gak iso aneme iki tok. Wong wis masuk ki masuk suarane ora kok masuk rono. Turi. Kok sik cangkeme. Wong aku rung nyanyi kok iso arep nyanyi sik ki lho. Engko sik, engko sabar engko. Ora kesusu. Aku liyane aku sik tok. Aku lho lali kuwi aku. Ayo ning engko sik ora usah dadak tak ature ngono lho. Engko sik bar aku terus sampean. Aku Engko.
Turi putih ditandur ning kebon agung. Aku jadi ya iso. Turi putih ditandur ning kebon agung. Sabar. Lah yo Jarengko. astagfirullah saiki Mas Ditandur. cangene ganti wae lagune wis entek iki. Angel melu kuwi angel. Aku gumun nek melu kuwi angel umet. Anu ngene. Sik. Iki sapa to? Ketuane sapa ning ngene? Ketuane sapa? Ketuane kabeh dadi ketua. Iki ketua kabeh sampean balik. Sing paling penting. Kami tua. Mbah Wo. Sapa asmane? Sapa kami tua sapa? Mbah Purwanto. Purwanto. Mbah Purwanto. Coba. Kote tetep Mas. Mbah Purwanto. Coba. Mbah Purwanto to? Mbah Purwanto. Ya paling ora sing mandigani dusun. Mbah Purwanto pancen bagus tenan. Kotnya itu, iya. Ya, oke. Piye ta? Ayo. Lesung jumenglung, Apa ki? bali-balan. Oke. Aku sing buka, Aku sing nutup. aku sing gelar. Aku sing gulung. Nah, aku yang ngasih pertanyaan. Aku yang memberi jawaban. Jagung bakarane. Tanggung perkarane. Purwodadi kutane. Sing dadi nyatane. Nek aku takon ra iso jawab. Tapuk cakeme. Ali-alimu ning ngomong tok. Lah yo aku lak ngomongi sampean to. Ya. Oh no, ayo. Sip ya Mas ya. Oke. Buat Riki enggak apa-apa. Ya, Riki. enggak apa-apa. Riki. Tak, ya coba ya. Nah. Musik. Uye. Stop. Rambutmu ora iso ngadeg kok. Kuwi ben kita ngadeg ki tak wenehi minyak. Wah, kelemesen. Lemes. Minyak alami cap lidah buaya. Api. Tidak bajul. Ini lah bisa berdiri. Ya. Minyak alami cap lidah Bajul. Kita minyaknya kurang oke. Lagi rambut jegrak yang rambutnya kecing lagi. Loh, ini kan alami. Oke. Nah, los nih, apa mati los nih. Los ke piye? Ku kena penyakit Cina kok iso. Hah? Yo. Bisi. Goblok ya. Ting ya. Iki ari-arimu kena tenan iki. Berak balas tenan lah, kapok. Main ning alas los gitu ya aku. Aku jan. Aku ning kene Ngerti ngono pas rel lagumu ya, kowe aja mlaku. Lah ngopo? Gandul. Rumangsamu apa beruk ngono apa aku? Wah, ngino. Ayo, Mas. Oke. Uye. Masak lah. Mas, kameramu depno-no, Mas. Lha nyapa? Lah kaya nek mboke dipangan anake ngono kae. Matamu ngemiki kae. Oh, kae ngono anake oleh bagian MBG. Ayo, musik. Siap. Uye. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Uye. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Uye. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Uye. Kowe kok sewengi kentekan uye lho kowe. Wong aku nyanyi kok ming uyah-uye tok. Reggae mania. Reggae mania sik teteh kowe ora kelebon apa-apa. Engko wis kaken rong gentul ora uye kowe kok. Piye? Uyuh ngono. Malah susah. Ayo.
Nek kene Pak Purwanto pancen bagus tenan. Oke, Sampean piyayine grab ya. Aku gimana? Eh? Aku gimana? Aku gimana? Ya kowe mengeluarkan napas. Oke. Itu. Setelah gimana kamu? Saya mulai bersuara, Hah? kamu juga mengeluarkan suara, napasmu keluarkan. Oke. Ya, oke. Musik. Oke. Wasik. Biar aku. Napasnya keluar. Oke. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Kengko sing duwe son ki kok pegel lho. Nggak apa. Lah kowe hak sewengi lagi dalmu nempel niku. Kowe ora sakak ngono ora. Lah jare napase kok metu. Aku wis nyanyi, Pak Purwanto teriak. Oh. Kamu juga teriak. Oke. Aduh gimana sih lu? Lu gimana? Kan Jangan malu-maluin grup dong. Oke, Bro. Ini kan grup yang sudah terpopuler. Gue tahu. Lu tahu. Lu nggak tahu lu. Lu tahu, Bro. Kok malu? Lu tahu. Loh, kok lu tahu? Lu tahu. Loh, gue. Gue, oh gue. Loh, gue ini aku lu kamu. Nah iya. Lu sama gue Loh, nyanyi reggae. gue itu kamu. Jadi aku lu. Loh. Nek kowe nduding aku lu. Loh. Nek aku nduding sampean lu. Nek Iya. aku dhewe gue. Nah iya berarti awakmu gue, aku lu. Berarti gue dulu baru lu nyanyi. Ngene lho, Mas. Lu dulu baru gue gitu loh. Nah iya. Ayo. Lu dulu baru gue. Loh. Guenya itu saya. Nah iya gue. Loh, Gue lu. loh. Sampean gue. Kalau gini Cari lu. Cari aku lu gue minta tapuk cakemmu kok. Pak, wis rasane gawe gue lah. Aku malah mumet deh nek ngrasani sampean. Lu gimana? Wis ora lu. Lalu. Gue Langsung bengok wae. Gue marah Gue matamu iki. Kowe dadak gue ora. Gimana aku? Aku gimana? Teriak. Oke. Musik. Asik. Seksi. Seksi. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Oi! Piyaine grab. Oi! Nana. Oi! Oi! Dalam hati. Oh. Aku kok sosok gemes karo sampean iki. Jadi kon teriak. Bukan teriak ngono. Ngene lho, ngene tak ojo ngisin-ngisini lho. Timbali rene ado-ado. Nek wis saya itu nembang. Jadi gue. Gak nggih gue saya. Nek wis aku nembang, Pak Purwanto pancen bagus tenan baru kamu. Piyaine grab ya. Oke, Ngono Bro. lho. Terus aku nyenengake. Siap. Oke. Ayo. Ya, oke, langsung. Ayo musik. Sik, Dok. Ngono. Angel-angel men to. Ngono. Oke. Gas. Wah. Wah, Sik. Ketoke tua-tuamu kaya sing gitar to, Suk. Kok kaya kembar kok kono kaya kluthuk kaya itu. Ya persis ya. Jajal sik ndok-ndok. Ndok. Men, kenen men iki jajal. Ken, jale. Kenen sik. Kenen. Masya Allah kluthuk iya. Jok kluthuk bengi ki loro. Ya Allah kaya padha. Halo. Dadi ngene iki lho, wong iki ora ngerti. Kowe kurang ajar. Ya apa? Iki nyambut gawe dinggo. Iki nyambut gawe ngoleh-ngolehne sembarang bocal-bocal. Yo ngalah. Yuh kaya ngene kok dadak. Wah, blangkon 350 dadak. Kalau saya gundulmu ini nanti cang 15 juta tak wehne. Lah nyapa? Sak ndase. Yo kekno ganti daster.
Ngono. Ayo Oke, Cele. yuk tadi. Mas, kluduk ya. Oke. Ya, wah, Gluduk gue. Ya mek rada kinclong ngono. Hai. Pak Purwanto, pancen bagus tenan. Piyantune grapya Oh, nyenengake adi. dalam hati. Dangdut. Awas. Musik masuk dangdut. Masuk dangdut. Apa Purwanto pancen bagus tenan. Ya. Piyantune grapya Oh, oh, oh. nyenengake Adi. dalam hati. Oh, oh, oh. Nyenengake Adi. dalam hati. Oh, oh. Nyenengake Adi. dalam hati. Oh, Nyenengake Adi. dalam hati. Oh, Nyenengake Adi. dalam hati. Oh, Nyenengake Adi. dalam hati. Dung dang dang. Kowe penak mek. Oh, di. Lah kepiye to? Aku tak di situ. Oh, Lah Odi. Lu sini lu. oke. Temponya agak cepat ya Mas ya. Ya wis, manut to, Mas. Oke. Wah, jan hari ini lagi. klutuk jan. Lagi bengi iki aku. Nyapa? Dagel sugane galon lagi aku. Yo penak to, kene iki wong Oh, apa-apa. aku seneng karo ini. Hmm. Temponya cepat. Coba, oke. Berarti sing depan sapa? Kamu. Oke. Siap. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Apiaine krapya, oh, nyenengake Di dalam hati, oh, nyenengake di dalam hati. Ceng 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 ceng. Penak lho kok iso. lo kemandek. Loh, angger ceng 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 itu ending. Aku tak sing. Ya wes, manut ya Mas, manut. Yo kene. Aku tak sing. Pak Purwanto pancen bagus tenan. Tapi yang tune grapya Oh oh oh. nyenengake Adi. dalam hati. Oh oh oh. Nyenengake Adi. dalam hati. Jeng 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 jeng. Cekuak. Oh oh oh. Nyenengake Adi. dalam hati. Oh oh oh. Nyenengake Adi. dalam hati. Jeng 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 jeng. Cekuak. Oh oh oh. Nyenengake Adi. dalam hati. Oh oh oh. Nyenengake Adi. dalam hati. Jeng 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 jeng. Cekuak. Oh, Nyapa? kok terus? Loh, nek cekuak ini nek. Angger cekuak itu lagi. Aku tak sing cekuwek ya. Oke. Ya. Oke wis to sak Aku jalukmu. lama enggak cekuwek. Iya, sak jalukmu wis, sak penakmu. Sih Mas. Eh. Pak Purwanto pancen cekuwek. Hei. Cekuak engko keri. Aku sing tak eling kuwi ya. Pancen bagus tenan. Apiaine krapya, oh oh, ala nyenengake Di dalam hati. oh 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 oh. Ala nyenengake Di dalam hati. Jeng. cekuwek. Jeng. Cekuwek. Jeng. Cekuwek. Jeng. Cekuwek. Jeng. Jreng. Wes, Mas. Duh, ayo lagi. Pun, Aku tak jreng. sudah. Kamu yang cekuak. Pun, Lah ngopo kok wis? cekuwekku panas ya, Mas. Ngene mocot ya, Mas.
Lah kowe iki yo kleru kok rumangsamu. Aja sok pengen menang dhewe. Wong ki kudu sak padaning liyan saling menghormati ora terus menangan dhewe. Saling cekuk. Ayo cekwek kok ya cekwek karo kuwi jajal. Nek wani. Sing di. Lho, kok sing ndi lah kowe milih sing ndi? Aku tak milih sing pinggir dhewe wae. Ya. Awakmu sing pinggir kono. Wis iki. Aku sing pinggir dhewe iki lho. Aku. Sampeyan sing pinggir kono. Oh. Iki kan awake apik kaya koperasi merah putih. Cilik ngono dawa ngene. Ngono. Kuwi tanganmu kae lho musuhmu iki. Aja sing nomor loro iki lho. Kemulan terus kaya ora sehat lho. Lha kuwi arep kuwi nggih anu arepe cukur iki ngono kuwi. Kono. Kono. Sing pojoke gandengan. Wah, sok karo iki. Ngapa to? Masa iki didemong loro lho. Enggak wis. Satu. Ini Mbak ngantur. Yang ini iki lho Mas, lek wong lanang ki yo melayani dengan sepenuh hati. Nah, Wong ketok gak ono mike ya dijekokne mike ya Mas. Kita wong itu kenyih. Soal perhatian. Perhatian ya Mas. Iya, Nduk. Karena ya, Nduk. Lho rambutnya madul ngono. Angine banter Mas ngisor jati ya. Wong lanang kok nyacat ayo dibenakno to Mas, dikenekno ngono lho. Kowe iki gandeng aku lho kene kok iso dadak ngurusi kluthuk ki ya ngopo. Kayak gandengane kayak wah kayak semangka tanpa biji. Wah. Bojoku apik kayak klengkeng Bandungan. Cilik, kulitnya tipis, buahnya manis. Waduh. Bojoku. Gede waluh. Kowe ora ngerti kok. Bojoku deloken to dari sisi kiri kayak motor Yamaha. Yang mau harap antri. Aduh, kalau dari sisi kanan kayak Honda. Hobinya memang menjadi istrinya dagelan. Aduh. Kalau dari belakang kayak Shogun. Semua orang lihat pasti tertegun. Aduh. Kamu enggak tahu. Kalau dari depan kayak kutilang darat, kurus, dada langsing dan rata. Aku piye aku? Awakmu Iya. gede. Loh. Terus Duh, lah kok mburi malah kayak Isuzu Panther. apa kuwi? Itu sungguh-sungguh pantat bikin gemeter ya kayak. Lho wedi. Ya ning mburi ben keluk tok ngono. Sayang, bah Iya. rambutnya di model kayak korden. Mas, Dalam. aku ajak jalan-jalan ya. Pastinya kamu kalau sudah menjadi istriku tak ajak jalan-jalan ke 3 negara ya, Dik. 3 negara. Satu kita di Hong Kong, yang Di kedua Hong Kong. Tiongkok, yang terakhir kita di Kuala Lumpur ya. Waduh, naik apa tuh Mas? Naik pesawat. Naik pesawat. Wah, pasti asik sekali tuh. Sawan pengen dolan. Rasa gadoh, awake dhewe ben sore tengok-tengok ning bendungan Jegu ya. Nggih. Engko karo aku tak mancing wader ngono ya. Ya. Aku sing gawa anu nek. Sampean sing tengok-tengok tok. Ya wis to meneng ning kono engko mbok menawa awake dhewe ning pojok nilane sik mau gede-gede lho nilane gede-gede. Masa? Iya. Mas, Dalam, Dik. golek ning luar negeri ade mami apa Mas? Maamnya sehari 3 kali ya, Dik. Pagi yang ringan aja roti bakar. Pagi roti bakar. Nanti yang makan siang agak bergizi. Ya, Pakai makan steak original. stick original ya Nanti Mas. yang kesukaan malam aku. itu baru kita chatting. Makanan yang lebih luar negeri. Kemangan Wow. giting. Kemangan Gak giting. ngerti loh Mas Dek Nggak Mas. ngerti bahasa Gak paham keting. Dek. Kalau Nanti gak tahu ning luar negeri. Kemangan giting yo. Aduh aku ya karo. Kita ya goblok. Kemangan giting yo. makan meja jajan. Mana kok ketek kok. Lali aku. Nanti kita Lu sing ngomong sing biasa lho. Rasa Pak. angel. pagi kita roti bakar. Pagi roti Siangnya bakar. steak original. Stick original yang malam Mas. Malamnya hotdog ya, Dik. Hotdog. Wih enak banget loh Mas. Enak gundulmu. Kesukaan Aku. Awake dhewe cuma hotdog ya. Bintang 5 ya, Dik. Alah. Hotel bintang 5 dong. Nyaman, tidurnya Awak. nanti nyenyak. Awake dhewe rasa bubut ning hotel nggih. Ning tengah alas ya. Mapo. Beber kloso mbok menawa kamu diteleki karo manuk tilang ya. Ora ngerti coba. Aduh, bocah kok ayu nih kayak gini. Tak ini.
Waduh. Aduh. Sampeyan dalem ndi Cahayu? Ndi? Wonorejo ya? Heeh, Wonorejo. Asmamu sapa, Nduk? Ica. Sapa? Ica. Rica-rica. Heeh. Aduh. Jan bisa ke ayu nih, Ram. Oh iya Mas, nanti kalau di luar negeri aku belikan baju yang bagus ya Mas. Tak tumbahne baju sing limited edition sing Limited metu ning Indonesia. edition. Dik. Nanti tak belikan yang beling-beling transparan ya, Dik. Oh Boh, iya. transparan. Iya, nanti bahaya, biar kelihatan. Bahaya. Transparan bahaya. Nanti lek pas kiri transparan enggak posting pas ngisor. Iku mesti kaya enek susu manuk manyar. Loh sing transparan ki lengene iya, tok. Ini yo tetep ngawur. Ya tetap gak boleh. Susuh manuk manyar. Sama lah saking Nduk. Sama tak gene klambi saka Godong Jati ya. Wong apik ngono. Dadi awake iki mencintai produk-produk tradisional. Oke? Ya. Oke. Wis to, dadi bojoku penak-penak. Tak jamin sak wulan melarat sampean. Engko kalunge didol, Nduk. Alah, alah. Keciliken. Ini kekecilan ya Gelange iki yo Mas. keciliken. Kekecilan yang ini juga Wong ya. bojone Om Klitik. Iya. Engko kalunge tak tumbahne sing rada gedhe, Nduk. Berapa Paling enggak gram? yo 150 gram lah. Iya iya Mas Ojo ya. guyu sembodo. Kalungmu sesuk Biar- kalungmu didol ya sesuk ya. Sesuk tak kalung nyarit gulumu nggih. Dadi ben padha bongko nek kabeh ora ada apa-apa ya. Rasah. Jajal. Pelokmu sepinten Mas? Pelokmu Mas, pelok Mas. Ora ada apa-apa ya, Sam. Duh, nyapa toh. Piye to Mas? San karo aku ya, ya. Siji. Wes, lenganmu gede men lho. Tapi cantik, tapi ayu. Ya. Oke. Sok ben apik, semir iki dipertahankan. Sing kene iki semir abang apik. Sok ben aja kaya bojoku ya. Rambutnya disemir putih, gelungane ireng. Terus Ndek iki pas main kok kaduan to, bareng syuting malah kaya bekecot nempel tembok ya. Dadi yo ngawur. Tak rurung ya Cahyu. Pondine kaya garwaku. Nek ning gone Banyuwangi, aku pindha kaya Sida Paksa, sampeyan kaya Sri Tanjung. Yen mundhut saka ing tlatah Kadipaten Majapahit, Malawa Pati Bojonegoro, kaya aku Prabu Angkling Darma, sampeyan kaya Setyawati. Wondene nglerek ngidul ning Ponorogo kaya Den Mase Brata cempluk Warsiyah. Ya. Iya, Nek pomon Mas. sing India, Rama dan Sinta. Ngono. Ayo. awake dhewe cara Indiano sampan Sri Devi karo Sri Gala ya, Dek ya. Dadi sampean tak cokot. Nggih. Sri Galane tuwek dadi ora nyokot mek ngemut. Nggih. Engko sing wedok ya mek sing wedok ini kae jogete. Apa kae? Jogete ban pokoknya terus jogete. Ding ding dang ding ding. Kawur ngene. Dawa ngayu pepujaning ati kaya ngene wong nandan asmara coba diajeng sampean melampah dari sana terus tindak rene coba sampean kok kono rono Iya, sih Mas. terus rene jan diajeng caket marang punggah kang diajeng wah lagak lembiamu leh lumaku sak kedeping nitra jumangking suku kaya ndudut sakjroning atiku diajeng lakumu sing kene tresna sing kene setya sing kene tresna sing kene setya tresnamu tetep setya ya Dik iya Nggih Kakak. Diajeng. Nggih. ngono aja kon mlaku kuwi pupune gegeden pemuni wak ngono lho ya Wong iri kaya ngono kuwi ya diajeng. Lemu kaya apa? Sing penting aku tetep tresno karo kowe. Paribasane ning jaba nek bocah cilik kaya ngono. Aku jane ya tresno. lho kok jane tresna ya kuwi tresnanono kok jane tresna Nanging luwih gedhe tresnaku marang kowe Cahayu. Kaya ngene wong nandang asmara. Coba kowe mlaku kok kono diajeng. Aduh.
Diajeng garanipun Kakang coba caket teko karepku Kakang. Lah malah kaya preman pasar Binangun. Mbok kon melu dadi inspekture Sonhorek kae. Lu sing ayu to sing luwes. Apa Doa sah awakku iki kon bocah. Terus jajan. yen cedak tansah mula. Irungmu ambles lho. Apa? Bojoku tak rayu lho, irunge saya ambles ya. Enak bojoku mbangir kok. Bangir malah ngisini-ngisini. Lah ngopo? Dijak becek ngombe teh, sing sulup irunge sik mak bluk. Ya bluk kutuk ya bojomu kuwi. Oh iya. Nek iki lak buklitik bojomu ya bluk kutuk. Yo. Besok kapan katakan kuwi lho. Besok kapan Aduh. katakan jejer. Aku sayang kamu Jajeng. Aduh. Sing wedok kok ora enek respon to tangane dikecupi ngono kuwi. Ya meneng ae sing tak ambung tanganku dhewe. Lah kok mbok ambungi tanganmu apa ya Lah, enak. pengen kok ya. Wes apa ki kok iso weke kancane. Jejer lan wong Pindha mimi lan upama sira nah kodho terus Jajeng tanpa prau sasadara ing Jalaadri. kok ketoke ora kepenak ngapa to, Nduk? Kakang Mas Kliti, Kepiye diajeng garwaku? aku haus. Yen sliramu ngersake ben bakal golek diajeng. Yang ngono kuwi lho Mas. Kalau punya pasangan itu Ora perhatian nono liya. sekali. Kalau aku haus langsung Garwa sing ndak tresnani ya Cep. mung ya mung kowe diajeng. Sik kucana sik. kayak gitu. Iya Kakang. Kowe kono ndang di cucup nggon pucuke ya, Nduk. Nah, kepiye rasane, Nduk? Waduh seger sekali. Ya iki Mas. sing diarani tirta katresnan ya iki. Tirta Katrisna. Apa Jajeng? Aku yo ngelak lho. Ngelak. Oh, sing wedok lu Mimi. wemes. Oke. Ya ampun. Kon dodo. Wis suwi. Ndodok aku nduk. Iki sing diarani Tirta Karna. Ah tirta iki banyu karena kuping kok. Lah iki termasuk pasangan kopoken ya iki. Mas, Kepiye diajeng? aku kok keringat dingin ya Loh, Mas. keringat dingin. Keringat dingin aku Mas. Ngosik. Soalnya di tengah hutan seperti ini. Ya Mas. ya ngosik. Ngosik ya, Nduk. Wah. Dun. Wah, masyaallah. Sik ya, Nduk. Panjen yo kabeh iki kene mburi, Nduk, mburi. Masyaallah. Saman ya keringetan enggak? Anu jauh tisu nih. Ora. Golek dhuwit. Duh. Saman ya keringetan. Oh. Pancen yo apa-apa ki tetep tak cawiske sampeyan yo, Nduk. Wis ora sah samar. Jeng Kakang. Ngono. Wah, pancen luar biasa. Dodok. Dodok. Engko tak lit. Kayak ngedisi pite ya. Ya kono ndang dianduki kono. Loh, Ndang tak jedeki kok gulune nge. kaya apa? Bulus. Meneng wae. Dah, bocah. Ada. Kok enggak ada HP belum ya? Oh, puno. Ya kene, Nduk. Jeng Kakang. Nyidam sarias para Jajeng Ya Allah Kakang.
Rin. Biung ban. Tadi mbane. Kok lolak ngono to, Pi? Se hop. Iki jane dapur kowe nginah ngene. Kaya kakek ngombe pil cengoh ngono to cah iki. Kene biung ban, kene. Abdi, Nduk. Ndorone. Saman abdi ya. Tolong nggih. Tukang ngentong kono. Oh, aku tekan tong. Kene tak jak plamen diluk ben apik. Wonorejo iki budayane mlaku kok. Kene, sampean kene. Mlakumu rada kaya wong wedok no ra iso ta. Modelmu kaya nantang ngono to modelmu iki. Coba itu. Sikat. Coba itu lho kowe. Nyapa? Bojoku lho iki. Lho iya sabar wong nyilih. Contos lho. Lah nyapa to? Mi. Sama tadi adik iki ya. Nggih. Loh, kok nggih. Nggih. Adik ya. Iya, Pi. Oh, Papi. Jenenge Papi. Papi ndasmu aku jenenge sapi iya. Ngono. Yo, Adik ya. Iki tadi adike. Dadi adike mbake iki adik. Lho apa kok iso lingkuh kene? Rono lho kok iso. Adik ya, Dek ya. Nggih. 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 Mripatmu murut. Coba. Sini. Kono, nanti goleki. Kentongane golek ngarep kono. Kene. Nduk, sampe lenggah ini. Sampe ning sore kono jajal dulu. Jan. Nah, Terus pas. Diajeng garwa nyipung Kakang Dian. Dawuh Kakang Mas. Kalau. Nah, iki jan entuk kono kok iso. Nah. Abdine jadadoh kene. Wah. Ngadeke angel. Was. Kentongane sing apik. Diajeng si Tanjung. Wonten dawuh katimbalan Kakang Mas. Wondene sakwise pun Kakang ana ing kadipaten kene ing kepara nyata kepingin dangu kedadian sing ana ing kadipaten. Diajeng si Tanjung. Nuwun injih Kang Mas. Sawetara ing wektu dina iki pun Kakang sejatine kautus dening Gusti Prabu Salatikrama. Nanging banjur sakwise pun Kakang golek tumbaling praja Mas telung plengkung gumono telung gelung. Keprungu kabar sing ora ngepenakake. Menapa menika Kang Mas? Diajeng si Tanjung. Yen aku krungu kabar Gusti Prabu Salatikrama apa wis tumandha ning papan kene. Kula mboten leres. Mas. Toprake iki tak omong ora tuk-tak tuk-tuk terus ngono kuwi. Lah ngomongi kapan iki tuk-tak tuk-tuk wae iki lho. sing ngentong iki lho sapa? Lah kuwi tuk-tak tuk-tuk lho. Pakune lho modot lho. Oh tak omong sik kok iso. Ben kepenak. Sik. Nah, halus. Si Tanjung. Dawuh Kang Mas. Siap. Apa bener yen Gusti Prabu Salatikrama wis tumandha ing papan kene? Mboten leres Kang Mas. Piye? Mboten leres. Yen aku krungu kabar yen menawa para kabeh layakaning praja wis mangerteni kowe cecaketan marang Gusti Prabu Salatikrama. Ayo, kowe kondo. Iya apa ora? Suwi gitu Mas. Mboten Suwi. Kang Mas. Sik suwi gitu. Mboten. Ya gene kowe kondo mboten. Rumangsamu. Wektu dina iki pun Kakang ra iso omong. Wiwit saka kadipaten ngarep. Kowe iki lho, kowe enek toprak iso gletak lho tak tonyo tenan. Sik suwi lho. Suwi ya semakan sik. Biung ban. Sama nyari dawuh katimbalan. Nah. Wonten dawuh teng
Wonten dawuh. Wonten dawuh. Nah, Suarane gede ini. Dicilikne ra kena. iso. Putrane mburine. Wonten dawuh. Oh iya. Kowe kok yorno. Ya Allah. Biung Ban, apa bener yen bendaramu wis tumindak setting? Menika mboten leres. Piye ora bener? Kowe aja nutup-nutupi bak-bakan tumindak setting bendaramu Putri, Saestu Ndara. Si Tanjung. Si Tanjung. Dawuh katimbang Aduh. Kang Mas. Pripun Kang Mas? Ing papan kene tresnaku sundul langit marang kowe. Nanging kedadian kowe iki bakal gawe wirang pun kagak. Sepisan maneh kowe kandha blok kowe tumindak sedeng apa ora? Boten Kang Mas. Piye? Boten. Kowe ora tumindak sedeng. Hei, Aja Kang Mas. yo kene kowe gawe wirang pun kakang. Dur kowe cecaketan marang Gusti Prabu Satrama. Kowe tumindak sedeng ora? Boten Kang Mas. Sepisan maneh tumindak sedeng ora? Boten. Piye? Hei. Helgo. Ing papan kene prasetyaku mung kanggo kowe tresnaku nanging yen wis ana kedadian kaya mangkene kaya-kaya kabeset pasuryanku jur kowe gawe wirang pun kabeh sepisan maneh ndak wene pangapura kowe kandha blok kaya jahe kowe tumindak setting ora Saestu boten. Kang piye Mas. Boten. sepisan maneh ndak takoni kowe tumindak setting ora Boten Kang Mas. piye yo kene ora kowe lah kok mi au Nikmat kok. Si Tanjung Yung Man Yung Man Heri yo kene kowe malah ngadoh saka bendarang Putri Heri Wonten dawuh Gusti Pati, wonten dawuh. Kondo sadurunge ndak pidana kowe kondo Lajeng kula kedah matur menapa Gusti Pati, Gusti Putri menika mboten tumindak lepat, Gusti Putri menika mboten tumbak sedeng, wonten priyangkang dipun tresnani kejawi panjenengan. Kula menika dados saksi wonten dalam kepatihan. Sami trosing malah kula menawi menika dakwa maneka warna. Pramila saking menika sampun tugu kenging garwa. Inggih garwa menika tresna sanget dumateng panjenengan. Pramila saking menika kendel ndek wingi. Ayo Gustimu Putri tumindak sedeng ora Ayo gagi omong Gagi omong Gagi Kaget lah aku. Aku yo kaget. Aduh jangkrik. Ora aku ganteng aja yo. Ngene lah Aku kok. maju untul. Ngene lah kok pas entungku. Tek Langsung nundung langsung. Banget Oh iya. Kang Mas. Beluh Langsung kerasa tau mak gadul. Beluh Ngene. Yo gini Terus kesan deh, wis demok we. Kok ngene aku yo kaget aku mak gadul lho. Langsung dekku langsung sawi. Ayo gagi kondo ing papan kene ora ana wong liya kejaba kowe lan Gusti Prabu Satrama Tak lindungi. Maju Kang Mas. apa kowe ora ngerti kondange Patih Sida paksa nalika semono hei mbetengi praja yo gini nganti ana kedadian kaya mangke Si Tanjung ana wektu kanggo menehi pangapura kowe gage kowe kandha Si Tanjung Kang Mas. Kopokno ya. Oh, ngembok lah. Piye, Mas? Tanganmu justru Rada banter pipi pepet aku pengen lho, Mas.
Mau ya tanganmu ha. Piye mau? Ngene nih kena dak kuning. Ora Mas. Aja guyon ngono sak ngarepmu lho. Sing mbok adepi sapa? Dur kowe guyon wong loro ana ing papan kene mbok kira nggon geguyonan ngono apa? Penyen matur kados pundi? Aja kowe geguyonan ana sak ngarepmu. Sopo aku Loh, kalau awake dhewe kok lali. Ayo, Jajung. Ayo, lagi kowe apa? Kang Mas. Ya Allah Kang Mas. Boleh. Kursiku boleh. Pati matane picek. Kursiku boleh kowe ra. Sing sinten kula mboten ngelek kok. Para penyan mlumah ngene lho kok. Loh, kaya nek tikus got. Pangajan. Ayo. Kang Mas. Kapejahono kula. Ananging kula pitungkas menawi ludira kula agondo arum kula mboten tumindak sedeng. Sik. Kowe kandha yen ludiramu anggondo arum, kowe ateges ora tumindak sedeng. Injih Kang Mas. Sak banjure kepiye sih Tanjung? Ananging mbok menawi ludira kula agondo amis kula tumindak sedeng. Si Tanjung. Injih Kang Mas. Becike sak kabeh kandamu ora bisa buka atiku kanggo kowe Si Tanjung. Si Tanjung. Injih Kang Mas. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat ana ing papan kene. Waspada lu Si Tanjung. Kowe kandha yen ludiramu anggondo arum ateges kowe ora tumindak sedeng nanging kabeh wis kebacut tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat ana ing papan kene. Mas nyilih kerismu. Angel ora dudut-dudutane. Hei. Ing papan kene ora ana kanggo menehi pangapura kowe. Tinimbang kowe nyepet-nyepeti mripat, luwih becik kowe suwingke Si Tanjung. Tuk. Yo kene mbok tangisi. Yo kene mbok tangisi. Sing nangisi sinten? Bendaramu temekane pati. Apa njur kowe welas marang bendaramu putri? Penyan tega kali kengkaru. Yo kene aku ora tega nanging garwaku wis tega nglarani atiku. Gusti Putri menika mboten lepat. Belum. Apa buktine kowe? Kula aturi ngambu. Lajeng tak buktekke sak kabeh kan. Waduh. Kok urung ngambu? Radi mandap. Waduh. Beluh, ya urung ngambu dia. Radi mandap. Lajeng Radi mandap. saya mudhun urung gondo. Mengkrek pun tanggale mambu piyambak. Beluh. Hei, Si Tanjung. Waduh. Waduh. Kados pundi kahananipun Gusti Putri, Gusti Patih? Jebul gondone arum. Ateges garwaku ora tumindak sedeng. Kula sampun matur dhumateng panjenengan Gusti Putri menika mboten tumindak lepat ing menawa tetep nyamperjaya. Iya. Sakit raos ing manahku lho Gusti Patih. Gusti Patih. Napa? Utang pondok utang desa menyang sampun percaya bener sakit kuat resnen. Sakit kenapa sakit mati sakit tangan kula. Ai. Waduh.
tak susul. Kowe Lah wong atos kok. mati. Kita ini sing romantis. Apa? Loh. Lah Dok, kok enek sing urip sik tak gedhe ndase. Guna apa aku urip ning alam donya tinimbang kabeh bendera ketemu kali mati. Luwih becik aku mati. Allah. Gamelane meneng ae. Ah, ngono. Yo. Tinimbang aku urip ning alam donya. Luwih becik aku mati. Aduh. Aku mati. Iki nyapa to jenenge? Iki nyapa to melek Ya jangkrik tenan kok. Wong turu mati ya mapan golek bantal iki lho. Mati mbok sanggon-gon. Nek nggon penak mubadir. Ya wong loro. Iki ya apik jak ngetoprak yan. Api-api sik ketoprak dhewe ya. Wonorejo campur sari iso. Masak wong. Ketoprak pinter. Api-api. Ludruk iso. Loh, Wayang uwong lho ngedap-ngedapi. Weh, Ya mek sing nanggap tok sik urung enek ngono lho. yo bakal rame. Bakal rame. Wonorejo bakal rame. Nanti sok meneh wong Wonorejo, sok ben iki lek ndek gawe campur sari saka ngendi tetep campur sari saka Wonorejo. Lah iki campur sari Wonorejo jadul. Loh. Wonorejo jadul Sini, gitu. sini. Enek tulisane Oh, kok. Satria Budaya kene. Nah, iki ngawur. Tapi apik iki jak ngetoprak apik. Cocok pinter kabeh iki. Iki kae sesuk, Nduk. Makasih ya, Nduk ya. Mi, makasih ya. Ah, jan gemesi ya. Kaya anakku, Nduk. Sesuk jangan mulai, Nduk. Mangga. Mas Jo, Dalam. ini biar dilanjutkan konco-konco Satrio. Ya, Satria Budaya. Yang jelas, Satria Budaya. awake dhewe mengeti HUTRI ini Mudah-mudahan. tidak semata-mata awake dhewe seneng-seneng hura-hura mboten ning tirakatan nyenyuwun syafaate saka pahlawan-pahlawane Betul. awake dhewe sing sampun kapundhut wondene. Kaget ya. Kula nuwun. Monggo. Wondene awake dhewe lak ming nempil kamardikane kanca-kanca campur sari. Sing penting jas merah. Lah, ya jelas dong. Jangan melupakan sejarah. Heeh. Bahwasanya perjuangan para pahlawan dulu demi memerdekakan negara kita yang tercinta, Amin. negara Republik Indonesia. Amin. Kita sebagai warga masyarakat Indonesia tinggal menjaga kerukunan, kedamaian dan juga kelestarian apa yang ada di sekitar kita. Tanamkan persatuan dan kesatuan untuk menjaga NKRI, Ya. harga mati Pancasila Sakti. Mulane bengi iki nyawiji karo Satria Nggih, Budaya, nggih. karo Mas Dwojo. Siap. Iki PPDW PPDW. sadurunge sampean mengkundur, iki aku ya mek ngalurekke dulur-dulur Nggih. dijaluk dhisik Mbah Wo sak bolo kanca Siap. karo panitia jak rene dhisik Nggih, ya Mas nggih. Dik ya. Siap, siap. Jadi ben foto Kanca- bersama cek duwe kenang-kenangan. Kanca-kanca pemuda, kanca-kanca panitia, Panitia. awas, sedaya Monggo. ingkang kajibaing dalem menika ngayahi Monggo. kewajiban. Kula aturi tindak di panggung. Betul. Kita ambil dokumentasi malam hari ini. Oke, oke. Ya, Satria ya. Budaya, insya Allah tetap budaya. Amin, amin. Anjayeng bawono. Ya Mas, monggo Mas, mriki Mas. Karo lagu apa?